duit. Jolang duwe, Pak De Gareng duwe, Pak Sigit punya. Oh alah wong apik ra muni ra ndek manuk mbok ubet-ubetno. Cangkemmu aja. Langsung. Kok aku ki bingung tenan lho. Lho ra bingung lah kono sik. Pak Gareng duwe, Pak Jolang duwe lah apa nek ra kuwi. Layak aku transfer Julang ora teko-teko tak goleki Julang. Jolang. Asline sapa to? Sapa to, Jul? Budi Sutiono. Lho jane jenengmu ki yo apik lho. Lah but. Wong apik-apik Budi. Mulane Budi pujian to. Wong Budi Mudiono kok diganti Batang iki piye? kok batang kakang. Sapa jenengmu? Kakang. Kawah Adi Hari-hari. Ngomong-ngomong biyen kowe ya kulino ning kene ya, Jo. Oh nggih, kula niki mriki trembul mriki ngantos teko mriko nggene Pak Sis mriko. Undang-undanganmu sih Mas Budi ngono ya. Oh, tesih nika riyen kan kula guruman nggih. Kowe Nggih. guruman. Guru cah cilik-cilik ngaji ngoten niku. Oh, lah kok saiki ndagel. Nggih, lah wong mriko sepi Pak Igit. Hadroh ki mbiyen Trembul Rejo nek vokalise ora Julang. Nggih, riyen hadroh terus ting elektron, Elektron, Barongan. Jaya niku kula jaman melok Trisaka Jaya niku tesih nunggoni gong niku tak kira ku wong kok peteng blora ngoten. Tes saniki ternyata menjadi musisi yang komposoner. Apa iki komposoner? Pinter iku lho. Oh iya. Ning kowe ya kudu latihan karo Pak De Gareng. Nggih. Apapun beliau itu senior ngilmune akeh kudu kok kuras kudu kok keduk. Nggih, wingi ngaji tak kuras malah mlayu terus saya. Nggih, Pak De Gareng ya ben rene. Nggih, Pak De Gareng. Ditanteng go, ditranteng Jo. Nggih. Pak De Gareng. Lah, sabar Pak. Isuk-isuk ora usah joget ngene. Iya. Ora. Bekno. Aku kok yo ngatung lho. Lah yo jenenge kene iki Kok kaya dagelan lempoh kowe. ora ki aku ngaturi nek panjenengan iki sesepuh ki dadi yo lho. Nek ora perlu ditetah ngono kuwi. Ngomong Aku tak muleh aku kok. aja kok mulai piye Mas? aja muleh. Aku ki karepku ki yo menghormati. Betul, dengan caramu sendiri. Nah, Wonten lumrahe wong tuwa iki kudu dihormati. lah. Dihormati. Rumaksamu tiang bendera apa piye? Kowe ya kudu ngajeni karo wong tuwa. Diajeni. Jaluk piro saiki jaluk piro. Jaluk piro saiki. Maksudnya iki kowe ora ngajeni diregani Lah, pripun? duit ki ora. Ngene wis 150 bali karungnya. Lho ora. Wong kok ngajeni kowe tembung Jawa kok ora mudeng to, Jojo. Piye to piye. Ya. Aja. Aku tau geblak kok dijungen Oh, dulu iya. geblak tenan ya aku. Ning ya kudu bersyukur Jo kowe Jo. Nggih. Serawung karo Pak De Gareng karo pelawak-pelawak liyane. Oh, ning panggung wayang selamanse kowe nek ning panggung ketoprak ya wis ngono kuwi Bayu wae. Pak ketoprak niku. Angger dagel bengi piye suasanane? Pun angger dagel bengi niku lha apa ya, Pak? Apa? Kula pun nate ndelok melok ketoprak niku. Angger dagel bengi niku penontone karek loro. Sing siji ku turu, sing siji jegrang karo mangap. Wis. Ku ya turu mangap ku ya melu Turu to. Ya wis kuwi. Yo. Wong jenenge wong nyambut gawe iki penuh suka dan duka. Betul. Dikala suka ya aja takabur, dikala duka ya aja mutung. Yes, ngono kuwi. Kaya panjenengane Pak Kades iki penuh suka dan duka dalam mengemban sebagai kepala desa. Betul. Ning tetap tidak putus asa untuk membangun desanya. Ya. Wis melu komen ae. Piye to Mas kene kowe daglo kene wae kene. Kene ya. Oh kene nih, siap. Nek ora bayaran lho. Ah iki tambah dagelan jo. Oke. Weh, aja. Apa? Aja kacau, Mas. Oh ya Bu. Ora usah. Kowe bentuke Rusak sluman-slumun tatanan slamet. malah. Sluman-slumun slamet iki mau aku sluman-slumun slamet. Ayo coba Mbak Deni. Ah iki sing tak anteni ya, Engko Dik. bar Mbak Deni lagi Mbak Elisa Orkarus. Nek ora Deni ra seger ta, Pak De? Heeh. Nanti yamene iki tombo seger iki. Lah iya. Padang bulan ning basesir Bulan ring pasisir
iki jan ketoke wonge nyenengke mempur ya cara pohong mempur. Tenan kuwi. Iki. Kaya telon nom. Gajake kakean banyu. Oh. Kok iso kakan banyu? Mempur dadi blegedrek. Ya, ya Den ya. Ya sehat, Nduk. Aku. Nduk. Sehat. Nduk. Gugas. Gugas. Coba takoni Jo, genti kowe Jo. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mas Jolang. Nggih, Mbak Deni nika piyai saking pundi ta? Saking Nganjuk, Jawa Timur. Oh, saka Nganjuk to. Wah, ya ora ngerti wong ki ning Bluro yen ke bocah Nganjuk, ijen mau budal. Hah? Den, Kok sepi ya Mas ya? Iya, awane trae mbok piye ngono Nek awane. sampean gak omong kok sepi ya. Aku dhewe yo. pacake wong wedok iki kupinge iki wae bosok. Dijak omongan karo aku ora nyambung karo kono nyambung ki. Lha iku frekuensi. Kene iki jelas ya to, Mbak. Padake demit. Nggih, jelas nggih. Jelas. Oh, wah. Oh, Napa? Ketok wis antek ketok. ketok. Kowe iso nyanyi karo joget. Sampean ngarani aku kayak wong bisu ngono apa piye? Ora. Panu. Nek mau kok ngarani aku kok kakean banyu ngono, Sumpah mau muni ngono. Kaya ngene iki kakean banyu ta? Kakean banyu kaya ngene iki. Banyune nggon ngendi, Pakde? Iki jane sinden apa bajak laut to. Kowe kok mau takoni wong tuwa apik-apik kok nyentre-nyentre. Lah aku ya apik-apik munggah wong wis munggah ayu cantik-cantik joget ngene kok sampean arani iki lho kakean banyu ngono, Sabar. Ngece sampean kan aku ngarani aku sampean. Sabar. Ngece sampean kan. Den, Wani sampean kan aku. Wis walah iki. Kan wani karo aku. Yen mau bengi ora lega, yo meneh yo. Napa nih sampean? Ora, Mas, Sabar. Mas tulung Mas tribele dikurangi tambah bas, Mas. Suarane ngeter. Sabar, kowe nek keguguran neh. Yo. Tau keguguran Oh, karo kowe, angger Jo. muring-muring bayine ngaleh kok, Pak. Ngaleh ning ndi? Yo ngaleh. Apa Dani tau kegugur? Deni ki angger muring-muring darah tinggi bayine ki ngaleh. Ngaleh ning ndi? Yo mone ning ngarepi dadi terus ning guru. Kalene cengel. Lah, aja. Lu kok kaya aja. Alane hati-hati, sinden iki sikile papat. Sikil ndi papati? Ndi? Sikil sing ndi papat sing ndi? Sing papat ki sing ndi? Sing papat sing endi? Kok jancuk kon? Mudar kowe. Jancuk kon. Oh, kakekane. Garek. Ade. Jare sikile papat. 1 2 3 4. Iki lengen. Oh, lengen to. Walah. Matamu ya picek ngene bae. Iki. Keras, sabar. Eh. Sabar. Dagelan ora jancuk kabeh. Wah iki wis. Kakekane. Lha kowe terus karo kakekane terbalik ngono, Jo. Kok malah ngelone aku Muni kakekane kakean. Kon wani karo aku Ngelono kono lho, ngelono kono. Alah ngger malam Jumat ra disekar ngene iki lho. Kaya leluhur. Kono sing kesurupan kok. Mok kaya apa, Reng? Tak bius beklin. Ya, Oh, metu urung lembang wis beker-beker. Lah wong sampean ya ngono kok Ya ngene. Lah karo kancane sing ayu-ayu ki mang ya anu dinak-nakno di romansa ngono kae. Lah aku kok malah mbok lokno. iya. Dia gelan tuwek. Wes kok. Bayimu ngaleh lho, bayimu. Wes sabar. Julang ya tuwek padha wae. Lah iya, Tuwek kabeh. tuwek Kak. Se Ya bayimu. kok sik ya kowe barang ki ya wis tuwek. Ya ora no. Aku nglungsungi kok. Oh iya. Oh, Iki kaya ula. Ula apa? Nglungsungi Reng? aku. Ula apa? Wani sampean karo. Cuk. Apa wi? Bareng malangkrik ki wulune kelek ketele ra. Wong edan. Wong iki mono tato. Semekrok. Tato. Tato apa? Tato gambar wineh sak oyote. Oh alah. Kowe iki nek kene ora kon nesu kok iso jebret-jebret. Lah makane nggih ampun ngoten niku. Ya Deni. kok, Nembang deh. Nggih, Nembang ya, nembang. Den. Oke. Alah tunggale sing awar syuting kae ya. Sing ndi? Apa? Endi? Sing endi? Nek TPRI wingi kae sing awar syuting roh dhewe sampean. Rada wah.
Oh. Oke. Masa owah. Ora maksudnya Berarti sampean ngarani aku edan. ora trengginas. Oh, Trenggina. Lagune Katresnan Sejati. Nggih. Karo Mbak Ida Lala ngene. Kene dijah. Ya lah ngono dicampur ida dadi gen Kan piye ngono? Gen piye? rada Rodok napa? Wis Den, bayimu ku lho matane Lah, dhewe. aku ki takok. Kok mbok periksa aja. Ah, Kowe dokter apa piye? Lha wong aku iki mesakno wong aki meteng 3 sasi nggo nyentak-nyentak ngene ngaleh. Kene Mbak Ida ngaten. Ketoke anu aku Napa? kurang sehat wong. jane iki sinden kok galake kaya wereng. Lah ndek wingi dagelan Gomik disentak lho gomik. langsung opnam. Ndek iki ning anjuk ke mati. Iya. Tak sentak mati. Meke ida kae. Ngadeg karo golek mic. Nah. Takoni Jo sing Mbak Ida Jo. Aja galak sisan iki Jo. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mas Jola. Lho, kuwi gak ngono kuwi lho. Kuwi sinden kuwi kaya. Lah kok terus mlayu golek perlindungan. Wong ki mbok sabar. Takon nyonto ida iki lho, Lah iya. sidene alus ngono. Ndak aku ya iso alus kok. Jajak. Sugeng dalu Pakde Gareng. Mikir aku. Tak tabrak barisan lho kowe. Lah jare kon sing alus. Ayo balik. Oh, entek sapi loro ya ora mari-mari. Sini ya. Wis. Sapi sing ndi sampean ndek iki jaran kerabi aku ra sida lho, Mas. Iya. Mas Sampeyan Jola iki janjine lho. arep ngerabi aku. Kok ngaten lho, Ndek mau karo Mbak Eni ya janji cinta-cintaan. Sing ndek ngenane kaya arep ngerabi aku jarene. Saiki karo Dek Deni yo ngono. Wis ora usah omong aku res-resen malah wis. Ora usah omong. Sing siji mari mengkeret, sing siji mari res-resen wis ora kabeh. Ora kae hete kotor lemot. Lah iya. Sing kene iki nek umpamane ape dijak bojone mateni wong kafire sedeng do bulat-bulat kene ora apa-apa. Diam sini Jo. Ya ora apa-apa to Mas Wis Jol. aku malah kudu golek. Diam sini, kaya campur sari julang nyampur sari ngono. Lagune Katresnan Sejati. Tunjukkan bahwa campur sarimu ora payu, laris. Wingi Campur sari tanggapan pisan kok terus bubar. kok bubar ya wong wis rampung. Tenang Mas Jolang, sesuk tak tawakno ning Bang Jo. Monggo nek ngesake campur sari. Ora ya campur. Gek nembang kowe iki ditani wong akeh lho kowe. Aja muring-muring. Ingat darah tinggi. Nggonmu ngantek tiba lho. Oh. Piye? Kowe kucul. Dudu iki dudu. Dilem neh. Apa ya mungkin sakmono kira mungkin. Ayo di sini Jo, diam sini ya. Oke, sugeng dalu sedaya pamirsa sinambi lenggah kanthi martika sinareng cakra nirat campur sari. Dalu menika wonten Bahasa Indonesia kaya palapa sesuk lho. Oh. Bahasa Indonesia. Halo. Wah iya ape. Set. Kok sek-sek piye to? cek. Oh, cek. Ya ini aja mancing-mancing. Aku ora mancing. Ayo Jo. Halo. Aku nyerok. Malam Mario senang berbahagia di mana semua apa kabar bro? Kabar baik Mas Jola. Telek. Kowe iki ana wong alus kok malah mbok senen. Lah ra sida nyarno lah kene bar kalusen sing kono. Aduh. Kok penyanyi ki penonton kok Deni kabeh rusak. Gayeng tapi. Ya. Kowe iso meneng ra? Tak streples lho kowe. Ayo Jo. Matur suwun, jangan tepuk tangan. Jangan. Sampe tepuk sangan ki sapa? Anda yo gak enek. Padha meneng kabeh wah jan iki telat ngombe obat kok kok nyanyi. Bocah iki sere anggerape nyinden mari ngombene patpo. Tapi ini termasuk apa? Ngombene apa? Patpo. Obat kaget. Obat jaran. Tapi Deni ini termasuk pesinden ya wis suwe, awak-awu utawa senior. Senior ibar ngene serono kabeh. Anggur ngene lho. Oh, anggere kadung Ngene iki tuh mak prul. Apane wingi Gogrok kabeh.
Ning suarane wantet. Oh, wantek sinden senior, sinden lama, koncone serana kabeh. Saiki Mbak Elisa Rekarus. Nah. Iki Alaso. Aku meh penasaran Elisa kudu iso kaya Deni iki mau. artine Rekarus Alaso kuwi jane apa Mbak Elisa? Ya takokno dhewe iki bocahe. Elisa artinya apa? Rekarus Alaso. Elisa iki artine apa? Asma Kinarya Jaba sarene. Elisa iki apa? L kui maksudnya bakoh. Kuat. Ya kuat. Kuat. L ki Elisa ini maksudnya bakoh kuat. Bakoh, kunci L itu sembarang kena. Kunci L dulu kunci L. terus Or itu nganu cahyo gitu. Oh, Corone Jawa Nur. Nur. oh jadi Ya. kuat dan bercahaya. Ya. Terus Kayak apa ya? Kaya baterai. Ya Carus iku Nugroho cara Jawane. Wahyu. Carus ya. Wahyu. Ya Alaso. Apa kuwi? Kuwi ren duwe. Lasso kuwi Duit. Jolang duwe, Pade Gareng duwe, Pak Sigit punya. Oh, alah wong ape ora muni randi manuk mbok ubet-ubetno. cangkemmu. Langsung. Kok aku ki bingung tenan lho. Lho ra bingung lah kono sik. Pak Gareng duwe, Pak Jolang duwe. Lah apa nek ra kuwi? Ngono kok mbok ubeng-ubeng Nah, ngono. ngono. Nek ya ora kasar ngono, apa ya ngono ta? Iya kuwi. Oh. Gola lasso basa kono. Ora so. Ada lasso terbang. Oh. Oh, duduk. Lasso terbang. Dodo, edan. Tak kira jenenge wong jeneng panggung bareng aku transfer ning bank iki jebule padha kuwi rek. Loh, asli ya ini namanya tertera dalam KTP pun ya ini. Layak aku transfer Julang ora teko-teko tak goleki Julang. Jolang. Aslinya sapa ta? Sapa ta, Jul? Budi Sutiono. Lho jane jenengmu ki ya apik lho. Lah but. Wong apik-apik Budi. Mulane kan Budi Pujianto. Wong Budi Mudiono kok diganti Batang iki piye? Batang kakang. Sapa jenengmu? Kakang Kawah Adi Hari-hari. Budi Sutiono. Ya. Budi Pujianto ring. Pujianto. Ya ora apa-apa. Aku ki mbiyen Mas blasteran Muji. jane. Kowe iki blasteran. Lho. Tenane lho, Jo. Bapak Australia mbok gibas Anak-anak cempe. Ning aja nyepelekke Julang Mas Gareng. apa? Kuwi padha karo kowe. Nggih tak umumke. Putrane Mas Gareng dua-duanya dokter. Wait. Mas Julang juga dokter. Oh iya ta? Nggih, nggih saestu nika. Oh, Dinese nggih. di Rumah Sakit Fatmawati Jakarta. Sesuk ape ngotopsi aku. Bangga. Amin ya Allah amin. Ngotopsi ku apa ta jane, Pak? Oh ngotopsi kowe dadi Batang lho. Lah bener omonganmu mau batang. Otopsi. Mutilasi. Kuwi muntilan. Ya. Aku yo gumun. Julang anake dokter. Elok. Gaweane ngotopsi wong-wong ngantek mata-mataku wis diolak-alik kabeh. Nek ngundang kowe apa, Jo? Bapak apa ayah apa papa? Pak E. Dokter tekane Pak Ana sing cilik iki lho ayah. Heeh, sing cilik ayah. Ayo aku ki anakku ngundang aku papa. Alah. Bareng putuku ngundang aku Mbah Yo. Mbah Yo. Mbah Bagio. Lah ya Mbah Bagio putuku ngundang aku to Mbah Yo. Oh iya. Ya wis ora apa-apa. Wong ancen mau wis tuwa padha tuwane. Lah kowe sing ngongkon lungguh sapa, Jo? Jo, Lah iki mau ana Mbah Yo. Oh. Ayo nembang apa iki? Oh, ada request lagunya nganu Lintang Asmara duet karo Mas Julang. cocok. Tak dukung. Iya. Pokoke kira-kira ngono lah. Kira-kira aku seneng aku karo Pak Gareng. Pak Gareng ambek sapa mendukung. Aku tenan. Wah, akhir kancane rekoso. Angger ketoke kancane mesti mendukung. Kowe pokoke kancane tele-tele saya tak dukung. Wah iya. Oh iya. Saya pokoke. Kayak nada sing biasane Mas, rada anu Mas. Oh, wah. Nadane apa kuncinya? Monem ya. Dites sing ngorjen Mas Doyi iki lho, kuwi Oh, iya, gawanku Doyi. campur sari Julang nyampur sari. Mumpung cedak omahe Mas Doyi. Judule napa Pak iki? Lintang. Ralis piro? Ralis piro? Durno sithik aku ku pira. Wong ayu. Kurang dur ya. Kurang dur. Wong ayu.
aja mbok dhuwurke ndoyo iki gak mudeng, tambah sak oktav. Oh, iya, Oh iya. ngono. Tambah sak oktav iki. Krungu apa ora ta iki? Wah, iku orjen tak kalkulator mbok penyeti kabeh kowe. Wong ayu tresna kinarya tamba susah jroning batinku. Melok. Wis apik lho, Jo. Iya, ndak iki gleyor iki suaraku mesti lho melok-melok. Gleyor arahe para rono. Lho, apa jeneng gleyor iki sembarang, Pak. Lho, gleyor iki sembarang iso rene iso rono. Iya. Mas Doyik kuncine Mbak Elisa nyuwun mudhun 1. Yo. Weh, coba lintang asmara ya, ya Iya. bareng. Ayo, Yi. Kene. Yo bareng gamelan kok ya. Nah, kamerane barang aja ndoyuk tok ora. Apal apa ora wis ya? Lho, dereng. Gak apal to Pak iki. Aja nganti kalah karo sing nyanyi ning Gunung Butak. Oh, aja nganti. Yuk, lintang asmara Mbak Elisa dan Mas Jolang. Yuk. Biasa, Luar Mbak. biasa. Elisa Wah. Orkarus. Oh, Saya Elisa ketemu mungsuhe ya karo Julang iki. Suarane seimbang. Nah, Maksudnya seimbang piye? Yo antarane sing apik karo sing elek dadi seimbang. Oh. Yo tak wangi iki kok tak yo terai kudune ngono. Diwangi. Ne luar biasa pokoknya Elisa wis. Oh, elok-elok. Ah, Mbak Elisa iki kowe Pak Lurah paling dawuh rampungnya ora sah esuk-esuk. oke, Oke. Pak Pak Lurah ngendika ngoten. Jam 3 rampung. Nggih, nggih, nggih. Mate jam 3 gara-gara rampung. Oke. Ya ora. Mbak Imroatul Imah sing durung iki mau. Lah, Oh, iki. sawengi kok lungguh tok ora nembang blas. Mundur-mundur kene. Ayo. Ima ki, maju. Mundur. Ayo mundur. Dek Ima, ayo Dek Ima. Ayo mah. Ayo Dek Ima kecek-kecok ngono lho. Wong kok senengane kok ora melu nangis nek melu kijur piye ngono, yo. Ayo mah. Kene mah. Pakde kangen nih. Pak D. Pakde gareng kangen karo Ima. Kene Pak D kae lho kangen Pak D. Aduh. Ora jamu dhewean wong kok awet apik ngene. Ayo. Apik wedaan kowe durane gimana pas isuk-isuk ngono kuwi. Nek padha Roke jeleprak kabeh ngono kuwi. dastermu sing coklat kae aja dienggo neh. Jali saya. Nyoro. Sampun. Nah, aluse rantek-entek bocah iki. Kangge. Maksudnya piye? Yo, bocah iki bawaan sekolah air tampilane yo halus ngene iki. Karo Mbak Eni. Mbak Eni. Ah goleki sing modele padha ya. Eni Ratnafuri. Eni Wulandari. Eni Wulandari. Nah. Putune ya wis loro iki Mas Gareng. Oh. Sapa? Mbak Eni. Mbak putune loro. Weh lah, undang-undangnya teng omah nak Mbah. Eyang napa Mbah? Oh, Uti. Uti. Saniki lho putune kula niku nek nyeluk mboten uti ngoten. Lah kok. apa? Util. Pak Util, Mbak. Utilnya apa? Uti liar jare. Alah. Utuku jan ra umum tenan kok. Aku umumno. Aku jane sirian kumpul karo sing tuwek-tuwek ngene iki. Lah kok Ketularan tuwek. lah wong kono ki mbes Sampean sik enom. Ha, oh. Sampean sik enom. Ora. Lho, arep nang ndi, Mak? Mulai, Mak. Mulai. Pundi Mak Yon?
Oh ning kono. Oh, Kuwi nek ning TBS sambungan jagongan karo Julang lalah. Wes ramene rekod aku diduduhi jaman londo-londo cek walah lalah. Wah. Mbak Eni karo Mbak Ima request kalau mau sing dari dipinangkani kopi jahe. Boleh ki. Lagu khas Bluro karya Pak Dalang Samsung Jepon Bluro. Iki ramane apa ki? Tayub. Oh tayo. Tayub ditoto karep ben guyub. Oke. Kopi jahe. Aduh. Mas kopi jahe Mas. Kopi jahe gubuk asmara. Niki mengke kalih ngiringi niki kalih sarene Pak Imron. Dalam Ngiringi sarene Pak Imron. Kae saya lho wis seminggu wae. seminggu dekne. Seminggu wae. Dan koyok pindang. Iki bet-bete Menikmati. nenggani aku jenengan yo. Coba buka saka bonang Mas sikit ya.
Makasih. Iki mau cara sing kedua iku cara gerobokan. Grobokan. Ning grobokan kali bluro niku nggih. Beda. Beda nggih. Beda Hah? kacek sithik. Kacek. Gerobokan, bluro, pati ro beda mengke Tuban bedane Jonegoro rada geser. Leres. Itu ciri khasnya masing-masing jangan dihapus.